Kira-kira kamu gelem gak ngrungokno pisan ceritaku? Apa sih sing tak omongno ning kene? Ya rek, aku ya ning kene iki ate cerita ning kalian. Kalian tahu? Kalian pernah ngalami nggak? Kalian itu mimpi tapi kroso koyo gak mimpi. Aku ngalami iku rek. Beberapa hari yang lalu aku ngalami ko iku. Sadurunge aku rene iki, sadurunge aku budal rene iki, aku ngalami sesuatu hal yang yo nyata tapi gak nyata. Piye terusan ngono ki? Yo nyata, nyata dia itu mimpi, tapi yo nyata dia iku koyo beneran ngono lho. Piye ya aku menjelaskan rek, ceritane ngene rek, aku kan bengi-bengi ya, anakku ndela lagi rewel ae ya, rewel ae wis pokok dalam malam iku dek iki berapa kali itu dek iki bangun dan dia itu nangis. Lah bahasan ngono iki kan aku nganu yo, pas tepak iku ki kan kita lagi liburan toh, terus wis nginep pokoknya ning suatu tempat ngono ya. Lah bahasan ngono iki kan aku ketangi, terus marung gendong anakku, terus marung tak turokno, wis ngelik turu tak turokno. Lah aku kok lagi turu mak ser ngono ya, terus marung pas aku iki ono sing teko ning aku, terus teko iki mlakune iki timik ngerti kan, mlaku alon-alon ngono ku lho rek. Tapi prasaku dek iku gak nampak rek sikile. Mimpi tapi koyo nyata ngono lah. Terus marang ngono iki, lah sapa kuwi kok mlaku timik tapi aku meneng wis, aku pura-pura gak ero ya. Lah besan ngono iki dek kan metu teko lawang to, ya maksudnya moro-moro sret no dek iki muncul teko lawang samping ngono lah. Lah besan ngono iki aku kan kaget toh, kayak diceluki ngono iki lho, kayak wong biasa bojoku kan lak nyeluk ya aku kan ma. Lah bekorku iki bojoku rek. Lah aku ya wis pura-pura karo wis aku meneng ae tak tutupi bantal, terus pas aku ya mimpiku kuwi aku tak tutupi bantal, terus marono dek iki nyeluk-nyeluk mama. Terus akhirnya aku kan prasaku iku aku ya mimpiku kuwi mau aku iki moro-moro kan mlumah toh. Terus moro-moro iki ya dari kejauhan moro-moro dek iki mak set ngene iki langsung dek iki langsung ketok ning mukaku, dan iku prasaku iku mukae bojoku. Terus aku kan kaget toh, langsung spontan aku langsung spontan kaget melek ngono ya. Terus mari ngono, oh ternyata aku mimpi. Terus mari tak delok bojoku ya, loh kok duduk lah bojoku ki turun di kamar. Terus mari loh sapa kuwi mau ya. Terus langsung aku langsung gak pikir panjang, aku langsung melayu langsung pindah ning kamar aku. Dan aku kan apa iku jenenge nginep di ruang TV ning ngono lah, turun di ruang TV ning ngono. Lah aku yo langsung kaget to, tak delok bojoku kok wangkler. Lah terus sing nyeluk aku mau sapa? Lah terus mari ngono sing apa mukae ning depanku mau iku sapa ngono lho. Kira-kira iku mau sapa ya rek? Iku mau mimpi apa kenyataan, apa nyata sing pernah tak alami mas iki oh iya iku aku di penampakan kayak ngono lho. Kira-kira iku temenan apa aku halusinasi koyo aku walah iku mau mimpi bunga tidur kayak ngono. Aku dhewe yo gak ero pokoknya, tapi iku rasane koyo nyuwata ngono lho rek, temenan iku. Kalian pernah nggak ngalami sesuatu yang iku mimpi tapi koyo kenyataan ngono dan itu koyo nyata ngono lho? Kalian pernah apa ora?